buat beli seragam. Ya iki tak imbui 150. Tak imbui 150. Nah, begitu lho. Nambangane, ha iki tanggung to nek gawe semene muleh iki. Biar kompak, biar seragam semua. Iya, wis pokoke. Seragam jaban jero. Jaba iki kuwi kebaya, ngono-ngono kuwi. Jero iki lahir batin kabeh. Iki lho strapless e. Kamisol, ngono. Oh iya. Oh iya. Menu basket po? Eh? Menu basket? Lara reti ukurane. Ya diukur no. Ya tak ukur dhewe. Kisaran. Ayo nek ya nek iki ketok sinden-sindene sing padha semedi terus. Iya kang Gering. Ayo. Piye kabare, Tru? Alhamdulillah. Sehat kang Gering. Mengiki adewe sowan endi to? Mengiki adewe sowan ning kelurahan Putulan. Pulutan, kelurahan Pulutan. Nah, ayo atur kula nuwun. Yo sakurunge aku sak rombongan atur kula nuwun neneng kene akeh lupute di ngapura ya Pak Bu. Eh, ngopo? Kok ora basa iki lho. Biasane basa kok. Nggih. Sak. Sak mene apane? Sak derenge kula matur nuwun. Kulo matur nuwun ngersane para warga malaikat masyarakat kelurahan Pulutan. Nggih wis ora aku wae terus sing matur. Oh iya. Nggih sadherenge matur sembah nuwun men ngersanipun para warga masyarakat kelurahan Pulutan. Awit sampun nyugoto kula sak rombongan kanthi kawontenan ingkang pancen mahestu ngremenaken sedaya. Iya. Matur sembah nuwun sadriki iki. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kelatuke ngatur. Heeh, wis pokoke kula idhem. Mugi-mugi warga masyarakat Desa Pulutan mriki tansah pinaringan rahayu wilujeng sasampunipun ngawontenaken upacara adat bersih desa menika. Amin. Kejaba kang saka kiyu kuwi. Adewe nggawa warang gonten pira?
Waranggonten sinden Waranggono sedi basake. Oh iya. Waranggono piro Kang Gering? Iki awake dhewe bengi iki nggawa 7. Wuh, 7. Hmm. 7. Pasar. Pasar 7. Pasar njep 7. Njep 7 dijepit. Dijepit lagi met. Truk ngobor di Bagong ora kena saru. Diamange kok. Wah ora ya heeh. Iki ngene ora kenal lho truk ngono kuwi. Ora ya mung nganggo pemecah swasana Kang Gareng. Ya. Engko sik iki swaramu iki kok kaya ngono iki ya gene kowe. Ora gene-gene ya mung letrek-letrek. Oh, letrek-letrek. Iya. Wah ya, wis ora apa-apa. Mau ana request. Mau ana pamunut pamundutan rujak tua apa rujak jeruk Kang Gareng? Wah ya Petro kok bahaya sesuai ora bahaya lambene kok ora sori yo Kang Gareng karang aku iki wagi buyar pikir kowe Kang Gareng. Mikir apa ora? Oh, senengane kokan pikiran. Rujak jeruk. Iya. Sing nembang Ibu Lasmini. Ora ana. Sing ana-ana wae. Lah sing enek sapa? Bu Dokter Andali Liawati. Bu Dewi Yul. Ayu. Terus ono Mbak Yaku. Tendangan-tendangan tendang gundelmu dah. Sopo bae waranggonone Kang Gareng? Ana Bu Liawati. Iya. Bu Tarni. Iya. Ana Mbak Tia. Iya. Ana Mbak Yoga. Iya. Terus ana Mbak Saras. Iya. Terus sing ana sing oh iya Mbak Saras ki sing lagi semedi kuwi. Iya. Terus ana Mbak Niken. Iya. Kuwi wingi ngene iki, ngene iki. Dadi lingguh iki to arep merem, tangane sedakep ngene iki ning arep. Ngopo ya Kang Gareng arep tiba ngembruki wong aja untunge gur mak lap ngono. Iya monggo Ibu Liliawati anyadang anyadang ngono kak nah semono kuwi ngedong ning tengah lapangan Petro kegiatan ora gini-gini aku oh Wirama aja monggo Ibu kuwi dongeng isore iki dikoki anglo kenanget sindene aja mangga Ibu. Wagimen rajang-rajang iris jumbati iris
lucu banget. Ayo ki sing sok ditembangke nek tancep apa golekan kae Sa Taruna Marsudya. Sa ning Jumbati ya iki wong Jumbati iki ya. Iya. Kamula. Suarane kademen iki, Mbak. Wah. Mboten napa. Mbak Sange. Mbak Petro. Mas Petro, ya ampun. Sing glindur niki, Mbak. Iya. Ini Bulia mulai nakal kok. Wingi moto wong mirip Mas Hayu ngono. Tan tan kendat. Kok bareng leneng kamar mandi? Sawes. Aku rada curiga, curigane. Mas Dape taro lek karsi kok bareng lek kok kamar mandi. Ngapa ya iki ya? Ora sah mikir sing werna-werna. Ora apa-apa. Mugi. Mugi tiyang sampi roja iki necer jero elun. Neng Neng laya lambah lambah kula Jawa lambah iki ya gomu kok unik-unik Kang Gereng. Lah piye? Duka cama tonan. Ayo iki milenial kok. Ngono. Iya. Terus ana sing kaya Mr. Bean. Iya. Wi Mr. Bean pensiun syuting film, Tru. Ngono ya. Iya. Mbah Baut melu kene to jebule. Iya. Wow. Rasuwe, aku suwe. Ora suwe bapak nitro lewos teko. Thank you.
iku ngono kok. Oh iya. Ngelmu iku kelakone. Kelakone kandulaku. Kandulaku. Wah. Bangka ikan dilaku. Kebalik nang gareng. Nah, kebalik-kebalik bahaya. Engga ibu. Ngelmu iku mencakur dosuruh mapengga kelakone kanthi laku aling semyen utuh kuwi. Yo, meringat dia. Wekaslah wanka setia putih setia putih pangekasih berangkara. Iki ngapa kok ora apa-apa. Ya. Sembalokku kan bisa. Nggae iki mburi. Awor. Iya. Ono pamunut pamundutan apa meneh nang gareng. Ku bekas moro. Oh. Dalam. Oke, ku bekas moro. Iya, nang gareng. Ya. Sing berbagi selimut kuwi sing kadang kala berbagi selimut Mbak Niken berbagi ayo monggo Mbak Niken tutup tiru-tiru landung Pak Supri nggih. Pak Supri ya nggih. Heeh. Uang kas. Oh, uang kas kok ya tetep nek apa ana no, saweran ning sinden mesti masuke uang kas ya. Iya, buat beli
seragam. Ya iki tak imbui 150. Tak imbui 150. Nah, begitu lho. Nambangane, ha iki tanggung to nek gawe semene muleh iki. Biar kompak, biar seragam semua. Iya, wis pokoke. Seragam jabon jeruk. Jaba iki kuwi kebaya, ngono-ngono kuwi. Jeruk iki lahir batin kabeh. Iki lho strapless e. Kamisol ngono. Oh iya. Oh iya. Menu baske po? Heh? Menu baske? Lara reti ukurane. Ya diukurno. Ya tak ukur dhewe. Sa Allahumma. Iya. Wah. Oh nggih, ya. Oke. Pripun, Pak? Oh, wonten pundi niku, Pak? Oh, nggih, sing badhe nginep teng homestay Pulutan monggo gratis. Kowe iki ngejak apa kepiye? Kula niku promosi. Oh, ngono. Homestay kagunganipun Pak Supriyanto, nggih. Tak kira nek ngejak. Ayo. Mengke nyuwun nomere nggih, Pak. Heeh. Ayo dibawa nih Mbak. Nggih. Pangkor pocong. Nek ngantuk kula tak bubuk homestay. Oh iya. Nyingkar-nyingkur. Nyingkar nyingku aku kalingan dhisik zaman anu bawa apa pocong gubuk asmara ki mburi nek sing ngabani dong lak nyingkar nyingkur ya mburi sing mingkar mingkur dadi pangkur ayo hobi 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 nganggo ngono ki. Wah, ya ya ben. Wiwi tane. Nyingkar nyingku. Lingcem. Mas Pinto kuwi mau pas arep apa jalu mampang mau Pinto. Bangun. Tapi niki pun do bangun kabeh kok. Lah iya. Aku iki ngatek sare. Ketoke linggone ngatek. Ning ngatek. Lelampahan kangka uri kok anggo ngono iki lho. Ayo bayangkan dhewe ayo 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 gelar rok gelar duet dua dalang dua dalang kimpul gawe jelangkung tresna tulus tresna tulus senadyan nengku bekas ora ape pol kuwi sesuk tawakno ning nggon anu lho heeh oh. Mbah Baut Mbah Baut sini duet sama Mbak Niken. Mbah Baut yang itu dia cuma pendiam dia kurang agresif gak energik. Iki digarap saking apa lang gambrien. Lang gambrien e kok Mbah Baut iki biasane.
ngonone kae lho sing gas karo bau ngonone. Ayo. Yen lewat ku kelingan. Monggo Mas Sulis. Sing dipetake niki anu mawon 5000 mawon pun samuram.
Apa? Anu kayon arep nggo wayangan nggo bengi. Pak Ulis ngasto nggo bengi, Mbak. Oh gitu. Iya. Terus bar mayang arep bablas nyusul awake dhewe ning Saptosari. Monggo. Awak risar menjerumuskan. Besmane. Sudahlah. Catatan saya. Ayo kek anu apa manggat kurdus rumah tangga lambe nih songo kok kuwi iki apa arep nembang Simon Parjiyoto sinambari jana iya walah ora cukup wektune truk iki engko alate bablas ning Saptosari ana oh ngono kang gereng iya mongji arep budalan apa piye iya musuh kepranan aku nyawang pasuryanmu ngono ke kuwi kang wis ora usah lho lampune wis dipateni oh iya wis ora sah kowe. Oh iya, aku wis tak melu bae kok. Nah, iya. Sowan. Sowan Semar. Anu, Pak, nek Rondo Kempling menika teng YouTube anu kenging hak cipta. Dadi mboten saged ngunek. Niku. Watu kok dimik. Walah, wujud rasa syukur angin ambitet mile Tiyone
joy joni Yaniro kang poro prajurit lamun piso samyo angu lato katingune carita andale rosang prapu sosro paweng mes pati paran pate su Wondo lelapuan nipun tan kinelong tri prakoro kuno puroneng kang tenan tapi